pas pulang dari sekolahan itu. Iya. Jalannya peteng banget kan pada sesideman. Oh, mati lampu. Iya. Oh. Ning pas kok dalane ora salah. Iya jalannya pas ora salah sih, walaupun Lembuk dalane beda dalan. jalan apa sih diliwati? Oh iya. Ya, dalan sing isor apa sing dulu? Astaga, ya yang jalan sing tengah lah. Oh, sing tengah. Main sing tengah sih. Ya? Main sing tengah. Ya, pas. Walaupun mandan sempit dan mandan petang ya kata-kata. Bok main sing sempit. Ya lah. Kadang bok tiba ya Bu, bok apa? Orang bisa babagan barang kok. Ya popokan ya dhewe kan barang popok. Popokan ya sesek kan. Popokan. Gak ketelan ya ora dadi lah. Leran bumbuan kok. Telur ya sing iki yang butak. Tiba barang kerungkep malah gak beriweng korek. Tiba bareng malah mau. Ya terus malah tekan video. Betul ngendi iki ya Mas Teguh? Oh iya. Pocong. Ere panah. Diwali penggalih Sarawito kepriwe Kang Togo Ratu Busine Malik dadi ratu Darawati Loma boning Praja Ngamartayu